Thank you.
sarto alono teng rano tersing garso tersing garso mewah teneng ganyot manisira ring Gusti sedhatakum om sedhatakum ing narmata teka tansah dadya sidem awi gnomas dosilat meringwang jagat karono siram tondo kawisi saning bisono sono sinawung lang lotus dimasus tantun lambaing gudo jinantur tutur katilo tulot-tulat merilap ting baratio winur sitong upomo pramis koro karono giyotim yang jaman purwo binar ditameng lalot tomeng ketekap pasaran inggo bito tanpun rengging perlambang matumpo-tumpo marma panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondo linarik orututing boso dungeng kuno ngompu suroso yanina raso yokaraos mulat sariro hang roso wani rohing diri roso rumongso rumangsani lir jalmo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carita berjebus gemlar jroning pagliran yaiku sejatin amriksani pagelaran linggih purwa surya candra darum yang kartika pinurba kodrating kawasa sari ratri yang tri bawono purwa tekeng duk sina gilir manti teman dadi petang aning dina sasi warsi windu kang sarta abad pedukulan tangkar temangkar kaya sir rambun kaya jawapating kerbya dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga bulan monom yang brontoya dadya branaan tanpa wijalan padhang trawangan senari sanggi wangrawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing harane kuwi rabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu sanggi pangarko katon semeblak tenan kiring abang esmu jenar kapar bawah nari sanggi bang basonto tanung duka katon ijo royo-royo hamangku gunung inggang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melanggan danu kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tan matawis dangu selain kaulo dasih dene rarasangu paya bugo ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sawenehana pirembagan somorwangi sangi warga saya dangu saya inggil katosna arjagat pos katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon
sinare jagat kang samrubyo biodo rebut tejo rebut kekuwung parandri tatan ana ing madani kekuwunging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura. Marmongi para garis satus tan antuk kalih sewu tan jangkep ketiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sing asapan tuya benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samune kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet nyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaring pasir gumelaring garis pinggir tanem doha ngerembuyung royo-royo karang hitri ruwi-ruwi roning lopo pratondo bimi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjangan hangrangsang langit linggak-linggok lampahing toyang mijil saking sendang-sendang wening tertane ini pinoro poro palamnya tinampi waduk belendung-bendung kinaryo hangeni sawah yang patah galani norokismo ogel panglaing tatanan bebasan tan ono bumisal cengkang kang selo sadaya tinanduran tanan tuwo kang murah kapitan diobadar siag laring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku bertiwi patah kali nunggu pulau ijeng ngang rembuyum kegodongani hambiat wai nganti kaya manglung-manglung ngawit pitani polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadhetan kuciwa, cinawi tuklan kang maweh kesarasaning diri ingon ngelut sekaya bitiwin sang-sang rembuko lamun siangak gelaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan rocanane kandang nganggukin anjing palak labet tepi saking tindak durdanya cuti samya sayek seko kapti akarya lungguring nusa bangsa duwe negari Ngamarta ana gunging-banging gunung hanggung ngreksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadya dadureg-regan lingkungan langkung-langkung lampu tinaiti jalma samur-samet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsa sinang saya tebing padha winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining siban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging brasake negari kang martolal kusunat kancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharjo dasar negara gedhe beri padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing astama saraning adil praja ing Ngamarta punangi rucapna dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu punta dewa ya sanata prabu dharma kusuma ya sang yudhistira ya guna talikrama ya sang ajata satru ya sang sodha dwija kangka nata lamun Indra kena ing agunatan ngendhak naning jalma nalindra pepakuning bumi ngehanggung jejegaken kautaman risan juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara jaya sang iwang bathara dharmange jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan pepanggenggeng pasibaning para wadya bala miwah para kawula megambir mlebar yayah samudra datan po tepi miwah datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling praja Ngamarta ingin kepareng ngagelah bergagah yayah prayit neng gewoh jumeneng nganti kaya lintang bingung sekti hanuak tuting nogo menikuta warnane kadang noto satru ing jodipati Raden Harya Werkudara ya sang Bratasena ya sang Wijasena ya sang Kusuma Yudha ya sang Kusuma Dilaga jumeneng ing sang Werkudara jinajaran ingkang rayi pamadya pandhus satru ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya sang Kunti Dewi Basuh ya sang Mahabau miwadan kantang kantun pragiling Pandhawa satru ing sawujajar tuwun bengira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing sawiyandher mlebar sangganing para nakasamya gantung pasisiran jejel riyel
rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo parantini rup didem remanem tanono banek ing malang alisik nadian gegodongan tanah ngubah samirono datan mampah data saklik mangke kawis dengan rawi punoto agung ing doro pati miwah noto ing manduro sikro lenggah matan ing datu loyo perut jeng kamarto dadok rawalan ing galih noto ing kamarto Prabu Darma Kusumo mulat rawipun ingkang roko kekalih milo sigera ngacarani lenggahipun ingkang roko kekalih sigera murwani pangandika noto ing amarto Prabu Darma Kusumo anyarengi bendimu yang mangungkung kacih nobili sanotarsa medar pangandikan dadok kemangun wijiling pangandika sanoto Prabu Punto Dewa ingkang dereng kababaring lisan
sretenan ning mase waka kawarna peteng ojono miang bandra sarwaromo manik noro noro wata Prabanyo kang so mirat kenyaring teco sisiring tadet oh wimbo kekanda amre me tiuping maruto maruto mando paran mangambar kumat oh Imang Agung.
panggin jengan iku lenggah koko prabu kekalih. Arjuna kok wis ora kurang penak yayi? Ya Janaka, kaya wis ora kurang prayoga praktanipun Kakang. Koko prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, kembar nekula sedewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Ya nekula sedewa ndak tampa. Orang lewat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko prabu. Koko prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Andadosaken gugup guragaping manahipun ingkang rayipun Puntadewa krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko prabu, wonten wigatos menapa? Dene rawuh paduka mboten paring cecol ingkang saderengipun keparenga ingkang rayi ngamarta pun Dharma Kusuma. Nedya nganglungaken jangga niringaken karna. Mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko prabu. Koko prabu Ndorowati. Yayi, pale-pale menapa? Ingkang sepisan sawanipun ing Raka ing Dwarawati tetinju dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya. Dene para Pandhawa tansah pinayungan kaharjaning Wang Mahanasa dene dungkap angka kalih. Sawanipun ing Raka ing Dwarawati pale-pale menapa? Estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados padhang lelampahanipun ingkang Raka Indrawati Yayi Prabu Puntadewa kadang kula ing amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma Hendra ingkang Puspita Rum Kasiring Samirana Mri Sekar kadung ngas kandanyo Mabeh raras renaning driya Koko Prabu. Saestu andadosaken kakyat sutaning manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa mongko ngemuti. Bilih para Pandhawa menika kula nuwun sewu bebasanipun ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Paduka Surya pepajaring para Pandhawa teka dinten sak mangke paduka paring dawuh badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Dukaka Prabu jimat semban kula wonten paridamel menapa dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga mbabarana ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Dharma Kusuma yayi male-male menapa estunipun sampun wonten tigang candra etang kelenggan ing dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya.
mongko samun boten kirang-kirangan kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katinggalan gagar wigar tanantuk karya. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken ing ngroko sare narite sesemek ron raja mala abebantal boto sarembak nampi sasmitaning jawata ingkang ing dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ngroko ing Ndarawati Yai Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu Yai. Boten marabarab pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten. Nanging sangat boten nginten. Wanci enjing Yai Kresna sampun kepareng rawuh wonten negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta wigatosipun Kresna dene sowan dhateng negari Mandura niatipun badhe nganti dhateng roko ing Mandura. Supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Ndarawati ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Sangat boten nginten. Bilih negari Ndarawati ke Taman Pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun boten kirang-kirang Yai Prabangeripun budidaya parandene samudaya ingkang katindhaken boten pikantuk pepadhang. Yai ngemuti sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi bebendu Yai Prabu Kresna ingkang saged mudhari lelampahanipun para Pandhawa. Milantawisipun Ndarawati lan Ngawarta menika sampun kalih kalih ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Mila sro sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yai Prabu keparenga suka sabyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndarawati Yai. Koko Prabu ngemuti bilih Pandhawa menika mboten namung kula piyambak nanging klebet Werkudara Janaka lan kembar. Menika uga piranganipun para Pandhawa. Menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yai Werkudara. Barep Kakang Gowi. Piye monggo penemune Siadi babakan pengendikaning Koko Prabu Ndarawati? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projing Ndarawati. Najan Werkudara mbok dawi munggah gunung medhun jurang aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana padhang lakoning Kresna kakangku. Semantun ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat. Kula sagah nglampahi waton dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Nggih, semantun ugi. Nadyan kula kadhawan mlampahi ing tebih. Kula mboten badhe selak wonten dados sarana waluyanipun Projing Ndarawati Koko Prabu Ngamarta. Koko Prabu mesti kemawon maduka Kanjeng Koko Prabu midanget kesaganipun para kadang. Ing mekaten Koko Prabu daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening Puntadewa sak kadang kadeyan supados dados sarana waluyanipun Projing Ndarawati Koko Prabu Yayi. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten ingkang raka badhe ambabaraken menengah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa estunipun Pandhawa mboten perlu nilar dhateng negari Ngamarta krana sasmitaning jawating sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya negari Ndarawati saged wangsul padhang kados wingiuni. Menawi paduka Yai Prabu maringaken ngampil nggih menika saka negari Ngamarta ing winastan Pustaka Jamus kelima sada. Badhe kula boyong dhateng negari Ndarawati kinarya tumbal wadaling Projing Ndarawati Yai Prabu Ngamarta. Ratune Ratu Utama Padhepati Linuwe Pranayaka Tyasraharjo Anagare becik-becik Parandene tandati Taliasing Kalabendu
malah bangkit makin andotro rupi tukang reribeti Tidemat dan yang pasal karena gunung garing Amarto. Nalika semantan sampe midhangetaken takkan pangandhani pun noto yang Amarto miwah noto yang Durawati tuhu nalin dulu yang wicaksono wasis dupi midhangan sabdani pun ngoloko yang Durawati sak nalika kendel noto yang Amarto datan mubah datan musik ngelenggai kanyur pun nungko wardu kanyur jarman gantian wardu jarman kecongin aku durung abangnya dua durung manding dasaring bertolo kasaru geger jobo pihak ngarso tangan pengguri kau sebahan bonamu apa tangan dati darunani ora no mancan rukur kakek gajah medhun saka mandilan kejawi namung utusan saking Karangkadempel utusanipun ki Lurah Semar Badranaya nengge putra kinasih Karangkadempel ki Lurah Petruk Kanthong Bolong Miwah ki Lurah Bagong Nyerpepeh Nyerpepeh Pindha Santa Metarang Anakarya Cingak Kang Samya Mulat dadosaken kaget nate ngamarta Prabu Darma Kusuma Sinong Mas
Sinongwati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawi toto denceng dencengan kong koko rabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene sowanipun panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu Yayi najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih abdi paduka piyambak mbok menawi Petruk wonten wigatos sowan wonten negari Ngamarta keparengane bali dateng sowanipun Petruk kantong bolong Yayi Samyaji Koko Prabu pinarak lenggah sekeco kula dianggangu dateng sowanipun panakawan Petruk iya kula semanggaken panakawan padha harjo sapraptamu ana ing Prajaya Ngamarta panakawan Petruk nunamit pasang kalimantabe tinebine ing ladune dumawaing nawang tuwang sinuwun linempatna ing tulak manu menawi wonten lepat atur kula diagung pangang sami wilujeng sowan kula nir ing sambi kula keparang kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning Suntampanana kula pundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan karo sapa Petruk nggih kali adhi kula Bagong panakawan Bagong padha rajo sapraptamu tansah pinayongan ing kawidadan ning sambikala keparenga kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk sinuwun iya ya Bagong ndak tampa ora liwat pangestu Kutampanana kula pundhingga jimat paribeh lan nyuwun pangapunten ingkang kathah iya Bagong gandheng menika Bapak Bupati sampun rawuh kalau wau Bapak Panitia paring dawuh menawi Bapak Bupati rawuh supados menika dipun candhet sekedhap rumiyin kagem peresmian kantor desa Sukamaju mengkono Bagong nggih mila wekdal sak cekapipun kula pasrahaken dhateng para bapak-bapak panitia menawi wonten lepat dipun atur kula diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah. Iya Bagong kaya ora dadi ngopo. Panakawan Petruk apa to kang dadi wigatine dene jeneng sira diutus dene wong atuamu Kakang Semar Badranaya. Menika ngaten sinuwun. Estunipun sampun wonten setunggal candra niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara. Bapak niku ya masuk angin ning ora masuk angin. Ning mboten purun dahar, mboten purun ngunjuk, mung begogo enten ngajeng griya. Penyawange bapak niku kaya wong kelangan penganganangen, kaya wong kelangan rasa. Mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula wanek-wanekke kali garing kali Bagong nyedaki karo bapak. Pak jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku karo Gareng karo Bagong jek bocah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa, anak dadi tanggungane wong tuwa. Ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika.
ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula ming nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Contonipun ngaten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengkeh tekan lor desa ana ula gedene pitung glugu, kabar karo kasunyatan niku wis ora padha niku jaman sak mangke menika kulino. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedhekke kabar nambah-nambahi pengedikane bapak, mula kula arep matur apa anane. Iya pono kawan Petruk matura ngeten. Truk, aku ki ora lara, aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa, ning aku mikir gandeng uripku eneng donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu Bebadra, aku ya melu Budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing luputke aku dudu sapa-sapa? Ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Kuwi nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo karya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya. Ayom ayem tentrem, kaulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya biyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah ungguh, malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepiro nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta kuwi mengkari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh mergo olahe kawula ingkang padha gugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura Kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming wong Sekeng, Semar niku nun sewu wong randuwe ming kawula. Kok arep mbangun pura Kencana? Terus kula nun prisa dateng bapak. Janjane pura Kencana iki karepe bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu, piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngece, piyai ora duwe, kok arep mbangun pura Kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura Kencana kuwi ora mbangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka Kencana mutiara jamrut hergeni emas kuwi ora. Ning pura Kencana kuwi pap utawa sane paning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora mbedak-bedakke werna kulit, ora mbedak-bedakke tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura Kencana, embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura Kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur ngersane bapak. Lah terus kersane bapak pripun? Sarate pripun? Sranane apa? Truk, kowe sowan ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Mergo ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek digelejah utawa diunceki manunggaling pengarep sing lenggah ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakal apik, negara bakal becik. Ning kosok balen, nek sing ngene ning dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewa dene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakal rusak. Mergo kawula wis ora percaya karo pengarepe, pengarepe ora nggatekke uripe para kawula lan niku.
Mula sowan kula menika namung diutus dening bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada supados sak mangke gayuhanipun bapak anggenipun bakim bangun pura kencana menika saged kasembadan mekaten mengko dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun menawi katampi ngaturaken panuwun menawi mboten kula nyuwun mapunten kula nyuwun dasaripun menapa kok mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane bapak niku apik gegayuhane bapak niku becik ngoten nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nukula Sedewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada ning nek mboten dasare apa alasane apa kula ajeng midhangetaken ingkang tetela ngoten menika natur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petro nggih. Gandeng pustaka Jamus Klima Sada kuwi darbe ing Pandhawa 5 nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petro. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan iku mutusi piyambak, monggo ngono salah sewijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembek kanthi sae. Werkudara opo? Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Gegayuhaning Kakang Semar. Wah, Petro. Dalam yen aku sarujuk, bapakmu ngene bakal mbangun pura kencana. Yen perlu probiyaja metu saka bapakmu, yen butuhke probiya mengko aku sing bakal maringi. Jadi pati mbok tahu bandane ora apa-apa. Waton kasembadan penjangane bapak. Estu, Den? Yo, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokawan Petruk aku go bakal sarujuk. Ponokawan Petruk aku ya sarujuk. Ponokawan Petruk aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darmakusuma. Kersa menapa mboten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ponokawan Petruk wonten dawuh. Bingung rasane ngatiku Petruk. Lho, sebabe mergo sadurunge kula sowan mau, nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Sinuwun Kresna. Iya, Petruk. Wigatose Ndarawati ketaman Pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan. Mula Kang Sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus menyang jimat Klima Sada. Petruk, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalao sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka Jamus Klima Sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkir miyen. Sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka Jamus Klima Sada kok ajeng dinggo tumbal niku nuwun sewu sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ngaten. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina pirang sasi pirang taun selak bapak ora kelakon bangun pura kencana panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel kula diseneni bapak. Petruk kowe ngalao nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo priagung-priagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis sak empere nek wong cilik niku pendak-pendak mengkon ngalah, mawon niku sak empere. Ngoten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu nggatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya mergo saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil. Ketutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undaan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mbeke pustaka Jamus Klima Sada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo sinuwun Ndarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo sinuwun Ndarawati, wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok, kula dimuling karo bapak, truk ora sah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora sah tok kandhake, mergo aku kuwi duwe pedoman.
nek tanganku tengen ngulungke tanganku kiwa aja weruh, nek tanganku kiwa ngulungke tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mulane nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula oleh labuh karo sampean ora ana gunane. Tinimbane ora ana gunane kula labuh karo sampean wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Panakawan Ngamarta. Pun ngonten mawon. Lah tiwas tak labuh iso ana sepriye sampean ora iso ngerteni labuhane bapak gunane napa kula klesotan teng arep sampean. Eneng apa ya, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati mrene butuh ngapa? Nyilun pustaka James kelima sada. Arep go ngapa? Arep go tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Darawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ra rampung. Lha nuwun sewu Sinuwun. Panakawan Bagong kuwi arep matur apa? Gandeng Petruk niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturipun Panakawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun ngonten mawon. Nek abot Sinuwun Darawati monggo pustaka James jimat lima sada mang paringke Sinuwun Darawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus jimat kelima sada menika mboten kek ming pusaka lumrah ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus lima sada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakane Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya, Pak Bagong. Nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos, niku meng dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleh teng praja Ngamarta. Bener omongane Petruk. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwun Darawati niku kok negarane ketaman pegeblok. Nek dinalar ora ketemu nalar lho Sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwun Darawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Kualik. Hah? Kualik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Mergo niki menungsa, nuwun sewu nggih Sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Mugi-mugi Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngaten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming menapa supaya sampeyan niku luweh teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegeblok ngaten niku tiba teng donya niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ra gelem manembah ngaten ana wewengkon sing pancen tumindake ala tumindake jahat masyarakate ora gelem manembah sing diparani wing papan-papan maksiat niku harus sing gawe urip mesti tibani napa-napa teng riku sing marahi uripe rekoso blek terus dok keteleran mudar. Iya. Niku pegeblok. Terus saniki kula takon, ngestina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegeblok. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegeblok. Terus saiki Darawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegeblok. Niku nek cara sakniki ling ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka James lima sada malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggale. Sinuwun Prabu Darawati menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung-langlung bab pusaka cilaka. Terus saniki bapak
bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe, tegese pusaka ora pisah karo sampeyan. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampeyan niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arepa niki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat tolo, mergo sing jeneng ketitisana dewa kae isih kedunungan kulit daging. Kedunungan kulit daging niku iso kedunungan ino lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti taat-taate tumindak Allah. Saala alaning wong mesti katabetan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampean ora paham. Ratu lenggasine wong kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti. Utusan Ndara Werkudara rawuh teng Ndarawati. Ndarawati ana pegeblok apa ora? Nek ora sampean kelangan pusaka wis bacut meneke karo Prabu Kresna. Nek nek ketaman pegeblok monggo dibantu. Jero urip ning alam padang menika saling bantu-bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Patokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungso dewa medun wae kula ora wedi. Mula kagem ini sami gawe wonten ing kedaton negari Ngamarta mriki, saliyanipun para Pandhawa, kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan, saya kasih waktu. Berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jaja mentap lir kena tabuka yayasine ping. Petro kocak ngundara. Andir om kumecet paton ning latrine tra kocak ngondar andir idem nyemangalon coko wadana anani rombaranang kaya kembang wurawari ing walah dalah parusmane jajalan sekertane bawana iblis lanat walah dalah ing atase derajat ing batur gedibal mung kawula la kok gunemane ngrewetek kaya bethe suwun bapak tegalan drewi kaya grojokan menungsa ora ngilu karo ketoke eh Bagong. Bagong. Tru. Gentenan, Tru. Lho. Gentenan piye? Kowe sing diceluk ngono kok, wah iki rada galak iki. Aku rada tratapan, Bagong. Bagong. Masir-sir atiku. Wis wani, jarine wis muni bener wani kok. Kowe iki bener, tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa. Menek kono nesu. Nesu ya kade genti nesu. Awak dhewe mung kawula. Kawula ya aja rumangsa terus aja mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo domongi. Engko nek perang? Nek perang ditandangi wong loro. Nek ade kalah? Kalah ya mulai njukuk dit. Hus. Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawa. Wonten ora? Aku sapa? Aku sapa? Oh, la iki perlu periksa iki. Karo awake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngentri sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur nang arepe sapa? Sinuwun Prabu Punta Dewa. Aturmu piye? Lho. Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe nyesek karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe nyias dadane Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngino, mbok anggap Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Ingkang bakal nyuwun pertawajawus nang jimat lumus. Ya apa ora? Lah apa ora? Lho, Yai Prabu Ndarawati iki dudu mungsa. Dudu ya wis ngono kok geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsa nek iya iki kok kudu dititi priksa sadurunge. Kuwi pancen menungsa ora tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngejek karo Yai Prabu Ndarawati.
Lho, sing tak ecehi meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakange wis ngerti ya, Truk. Ayo. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayange wis dong kabeh. Nek Baladewa iki kakange Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kon dadak domongke, aku kakange. Apa ora ditulis ning surat kelahiran po? Hus. Kowe iya apa? Ora omong apa-apa tenane. Saya ngene. Kowe bali yo. Nun, bali. Bali piye? Bali kondo karo bapakmu. Ora usah dadak bangun pura kencana. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Semar ki wong melarat. Semar ki ben kawula. Kok arep bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Mboh, anak iki tak waneni tenan iki. Nek ngunek-unekke bagonge ora masalah, wis ngunek-unekke bapak. Bapak iki sing marahi aku ana ning alam padang iki bapak e. Wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah e. Adunek-unekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kowe mbok ngelingi bol. Wah. Bol piye jenengmu sapa? Baladewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Bung, weh, ora ngono kuwi kok. Amin, ya wis tak waneni. Nek wedi minggat to kana. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Oh, cerewet bae kene wis deg-degan malah cerewet bae. Sermu piye? Karmu arep ngopo? Kowe ngunek-unekke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya, Mas. Tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arepa kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek. Kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur. Ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan ora mbok gawa modal kok tak pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki? Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki? Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi kok saiki karo aku kok. Wah, wis wong iki nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajek, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kok jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih nang kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Ngene kaya ngono karo aku. Kaya ndoro bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke gone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak kok. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku, ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki wae ngrampungi nek pemungsu kowe. Gong-gong aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngubu-bupi. Aku arep golek rokok. Engko udud kon aku. Moh, ududmu separo-separo kok mian. Karo ming turane. Wis ah, meneng wae, nang kono wae. Karomu piye? Lho, yen ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming kasana kuwi ya ming candesa. Ha ya. Kowe sadurunge dadi ratu kuwi mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang. Dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Tak omongi. Kowe ya sapa sawah bareng saiki entuk derajat pangkat kok Bagong Semar Ngilo karo dicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngeceh dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, ha. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe. Kowe ngunekke Semar wong kere iki ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar iki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar iki Sang Hyang Ismaya. Semar iki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhen. Sandure guru kae. Hah? Neng Semaremoh kamukten kayangan, Semaremoh kamukten bondo donya kayangan. Trima medun neng jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedherek kok glelengmu ra jamak-jamak. Wuh.
aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget gledhak saka kursi kowe. Aku niye aja sok ngalahke kawula. Alah dene mandura nganggo demokrasi dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kowe yang ngono kowe. Dadi aku kudu ngayomi karo wong-wong kaya aku iki. Ora kok ngasake kaprawiranmu. Mintonaken dewi kramanira kang pamitraning asta pangon kang mitraning asta aneng asta pong opo Prabu lampahan menika kados pundi Yayi? Menika kala wau menawi kula glejah kawa Prabu Mandura menika nguja dhateng Mubal babaling Karepson wekasan tilaring tata krami tilaring watek kanalendran semanten ugi Bagong Bagong drajating aceplik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng kawa Prabu Mandura kalih-kalihipun pancen sampun nandhang kalepatan lajeng keparengipun maduka Kanjeng Kakawa Prabu kula nyebadhe misah ing sami regejegan kirang ana kula nyuwun pamit nututi dateng pelajaripun Kakawa Prabu Mandura wiwapono kawan Bagong punapa dene Petruk Kakawa Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Kakawa Prabu Kudoro yeah. Bingung rasaning pun kakang kudu marang sopo pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake miturut Nyai Werkudara piye ora iso matur kabeh-kabeh padha abote nanging aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku
seranane piye Dimas supaya aja nganti kleru. Sabubaring pasewakan iki kowe munggah ning sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti. Soha ngucap asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping supaya entuk pepadhang saka sing gawe urip bakal marang sapa. Pustaka Jamus Klima Sada mbok paringake. Dimas kadangipun ngakang kaya mengkono. Yo. Ya ta yen pancen kaya mengkono pun ngakang mung kari manut. Arjuna kula nun maring adau. Bubarna kang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas kadangipun ngakang Yayi Pamadya. Purna gatining pananggilan. Sarjana kundur ngedaton jeruk saking gambaran kencana pinampit gambaran gading kadhelaken sanggaring perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Palororo ing samya kampil upacaraning keprabon kawijengan saking mandra tindak Nyosri Narata lamun katinon saking mandrawa katingal balabak candrane
Sembah nuwun tanpa pepindhan, Nok. Iya. Swasana wis dibuka utawa dibuka dening para mbak-mbak ibu waranggana. Iya. Sowan menyang endi mak iki? Iki sowan menyang Desa Sukamaju, Kelumpang, Kota Baru. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Acarane bengi iki ora lek coba mung mundi dawuh timbalane Bapak Lurah. Sing ngeparang nimbali karo awake dhewe adu-adu saka Ngayuja sowan marang Kabupaten Kota Baru kene iki, Nok. Ya, ingkang wigati ngaturake pasugatan hiburan wayang kulit sewenginatas dalam acara peresmian ya kuwi kantor kelurahan baru utawa kantor kelurahan sing anyar Desa Sukamaju. Kantor kelurahane. Lah ya kae. Luar biasa ya, Mak. Iya. Nuwun sewu ing atase desa kene kanthi swadaya desa iso mujudake sawijining kelurahan sing endah, kelurahan sing apik. Bener ngendikaning penjane Bapak Bupati mau wis ngendikake kelurahan iku kelurahan yang terbagus. Malah tak aturi uninga ya, Nok, ora ming neng laladan Kota Baru kene tok. Saksuwene aku manggon ning Yoja Wirung tau weruh kelurahan apike kaya Sukamaju iki, Nok. Apa ya tenan? Oh, luar biasa ya, Mak. Lho, nyatane kuwi kok ora perkara gawe-gawe ora ning kenyataane pancen kaya ngono ya. Muga-muga iso digunakake ingkang sakmestine. Tegese kantor kelurahan kuwi ora ming kagungane Pak Lurah ning milik masyarakat. Ya. Mula kagem pelayanan masyarakat ya luwih becik, luwih apik, luwih sempurna, Nok. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Awak dhewe katimbalan sowan mrene kanthi senenge ngati, Nok. Ya. Ora ketang mangkat mrene iki ameng-ameng apa ya tekan apa ya ora wong wis ketinggalan pesawat. Ya. Tinggalan pesawat. Ketinggalan pesawat ning Banjarmasin aku keleleran. Ya. Bareng esuk. Esuk terus lanu ganti pesawat iso tekan kene iki dipethuk karo Pak Lurah sak rombongan ana ing Bandar Udara Batu Licin kono, Nok. Ya, mergo nek ditempuh secara darat kuwi iso ngentekke 12 jam utawa 10 jam tekan kene, Mak. Lah iya. Dek mben aku susah-susah ning Batu Licin. Ya. Terus bali saka Batu Licin numpak mobil, Nok. Ya. Bareng medun bandara iki sikilku kram ora mari-mari. Ya. Mula aku terus nyuwun karo Pak Lurah nek saged dipadoske angkutan, Pak. Ya. Gandeng Pak Lurah pun saged damel kelurahan enggal nek kira-kira mboten wonten angkutan nggih mang tumbaske pesawat aku ya. Pesawat telepon po.
Lah iya, matur suwun tanpa pepindhan. Iya. Ya sak kamat-kamat ngaturake pasugatan nok. Iya, iki awak dhewe sowan ana ing daerah Trans. Iya, Desa Sukamaju. Kowe mau awan wis diceritani para sepuh-sepuh sing nalika semana rawuh ana ing kene taun 8483. Iya. Isih wujud alas gung liwang-liwung isih wujud ora ana listrik. Iya. Nganti ngendikane akeh sing ora kuat padha bali golek papan sing kepenak. Iya. Ning nyatane saiki wis dadi papan sing endah sing gemah ripah loh jinawi. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, iki mergo saka pambudidayaning para warga-warga sing lenggah ana ing kene. Usahane yang luar biasa iso mujudake suwijining desa ingkang aran Sukamaju ingkang becik lan apik lan endah kaya ngene iki ya, Nak. Iya, matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Lurah sing wis kepareng iso ngayomi marang para wargane. Kebukten nganti dua periode panjenengane iso tetep menunggu dadi lurah. Iya. Monggo aku mau neng bandara ketemu pisanan wis wedi lho. Iya. Potongane iki ora potongan lurah. Iya. Potongan bodyguard. Iya. Iya, ngono ya. Bareng ngendika aluse ra jamak-jaman. Wah, lah iki lho. Mula wong iki giri lusi tembunge Jawa, giri lusi jalma tan kena kinira. Kadang kula nuwun sewu, blegere ora pas karo pengendikane. Iya. Blegere medeni ning pengendikane aluse ora jamak, tata kramane ya genep. Wis ninggal saka Jawa kana pirang-pirang puluh taun, basa Jawane ya isih apik, isih mlipis, isih becik, Nak. Iya, bener ya, Mak. Iya. Pancen ya iso ditiru kaya ngono kuwi, Nak. Iya, ya pancen ngono, Mak. Heeh. Yo, iki ana kalodangan sithik. Iya. Neng nggon plakat mau kok kaya akeh banget sing ditulis ana Bu Sri Mulyani, ana Bu sapa-sapa mau ana Mas Gareng sepaku apa sepaju mau. Iya. Kuwi barang ya ana. Iya. Kowe nggawa sinden pira? Telu. Telu, Nak. Telu iki tadhae akeh banget kok, Nak. Iya. Anggere mandek ming arep mangan, mandek ming arep mangan. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Telu sing nganggo busana biru-biru iki. Oh, perlu tok tepungake kagem para lenggah para sepuh. Sing mepet aku iki, Mbak Elisa Orkaros Alaso. Oh, nggih. Iki Mbak Elisa Orkaros Alaso iki saka asline ya bapak ibune iki blesteran. Oh, ngono to. Mula bocahe ya apa jenenge iki raine ora rai Jawa. Iya. Rai kethek. Ora rai kethek ora. Nggih. Jumeneng Mbak Elisa men suwe prisa, Mbak Elisa. Iya. Wah, niki jumeneng nggih. Heeh. Wah, seneng sangat saged sowan mriki Pak Bu sedaya mawon. Lho. Nggih, Kang Derek tepang kalih kula, nami kula Elisa Ursarus Alaso. Derek pite pangan nggih. Mugi-mugi sedaya wonten mriki desa suka maju sehat sedoyo. Amin. Rezeki ini pun lancar sedoyo. Iya, piye seneng tos aku iso tekan kene. Nggih, remen sanget niki wau lewat sawit. Hutan sawit. Hutan sawit nggih sami ten Sulawesi nggih ngaten niku niki kados kaya wong Bali ning kene. Sok meneh sing sopan ya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit iki sopan. Sawedok kok mandeg ming arep nguyuh ning hutan sawit. Lah yo soalé iki digrojol-gronjol kene to padalane. Lah iya. Terus yo saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden loro iki, Pak. Piye? Lah yo langsung ngene iki lho tangane disilangke ngene iki ning kuring. Mergane yo kentrok-kentrok. Ya tapi seneng mergane yo kabeh ning kene ternyata kathah nggih masyarakatipun guyub rukun saling membantu. Nah. Buktine nggih niki sae sanget kantoripun. Nggih kula pun jajal, kula nggih pun nguyuh ten riku. Wong amuy lho. Apa piyai awak dhewe ditekake saka yoja kuwi supaya nganggo tutur kata sing alus kok nguyuh. Kan kuwi ben kaya omahe dhewe. Heeh. Dadi sesuk sapa reti sok bali reneneh nggih. Tentuman nggih. Matur sembah nuwun. Ya iki kok akeh nawala
nawala sing diaturke karo awake dhewe sang. Nggih, menapa, Pak? Ki kagem bucange saking kula sugeng parang kusuma Bantul DIY. Wah, penggemar wayang kulit sejak tahun 70 sampai sekarang. Kula nyuwun gending Sri Uning kagem Kang Mas kula Pak Yoyok kalih Pak Jatmiko SP1. Matur suwun sanget saking Pak Di Sugeng SP4 kula nyuwun sing nyanyi Tatin. Wong kuwi jatahmu keri. Yo. Iki jatahe Tatin. Sri Uning, Pak Tatin. Sri Uning saka Mas Sugeng Parangkusumo. Yo. Parangkusumo nggih wonten mriki nggih. Piye? Trans wonten mriki tapi ne. Niku saking Jogja. Saka Jogja 70 tahun. Sejak tahun 70 sampai 70 sekarang wis pirang tenan nggih. 10 tahun. 50 tahunan ya. Wis suwe, iya. Luar biasa. Niki nonton Kelumpang Selatan. Gye. Kelumpang Selatan. Gye, niki kula ngaturaken menapa, Pak? Sakarepmu, sing sak senengmu kuwi arep nembang apa? Ya, sing para warga ya seneng. Ngono ya, Pak. Iya. Oh, Pak Gareng nggih sampun hak rawuh. Pundi Pak Gareng? Niki? Oh, nggih. Oh iya. Nggih nyuwun napa, Pak? Wonten pamundutan. Kowe sak lagu sike engko bae, Pak. Terus Pak Gareng jumenan. Ya, monggo. Apa ana sah? Manut karo kowe. Sesideman mawon. Ya, sesideman. Ya, cara karyane Mbah Sukron Suwondo. Dibawani sik, monggo. Karo engko men Mas Pak Gareng men ngaso dilo. Nggih. Ya. Wiwitane sangking bukit suara kurang premono ning wasis Angung romarang bendoro tiah sulestyo pijer ngincangake alis mangga ya terus tresno sesideman monggo luwe bece patenono timbang pepisahan ayo selestila barewangi samudono lawan ku garbolan
Senajan bos ning serius waku aku isih mampu ngelateni salahmu. Mongko kowe bocah gunung natian bocah gunung ketua anrimpo sembah nuwun. Kaya kowe mau entuk saweran kuwi mau. Inggih niki. Kenten kali. Saking sapa? Saking saking Pak sapa? Bapak, bapakku Ranji nika lho, Pak. Ha iya. Kesupen kula. Daleme mbiyen dienggo nginep awake dhewe pas nek kurang. Nggih, Ranji nika. Matur sembah nuwun, Bapak. Matur sembah nuwun. Enten iki wau. Heeh, Mas sinten? Mas sinten ki kakangne Mas sapa? Ora apa-apa, Mak. Heeh. Ayo, mumpung anu Pak Gareng kemarang wis kemarang rawuh nok. Ya, diaturi supaya tindak. Kene dicaosi mic. Iya, panjenengane sing luwe pono laladan Kalimantan Selatan. Thank you.
Lurus harto palwono teng ranudra sing karsa Sira ring Gusti Sitatagung Sedhata kumin narmoto teko tansa
milahi. Bung, milahi ngawi kena mastu pur nama sidung. Ngawi kena mastu silat meriwang jagat karono siram tondo kawisi caning di sono. Sono sinawung langlope temasa standur lambaing dudu sinantur tutur. Katelo tulo tulat milap ting barat tio. Minur sitongo pomo pramnis koro karono kiyutup nyung jaman burwo. Dinarti tameng lalu tomang kita kapasan ane govito tan munren geng pralambang matumpo tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebian dumadineng wayang murwo anenggi negari putiting ngengkai ku hati doso murwo iko marang sawi jadin lebih doso 10 kurwo marang wibitan. Nadan kata titahing jawab tengka songgo pertolo kaungkulani ngakoso ratsak samyanggo noraras nangin datan kata kinebe tinggalu mangke hanenge gumelaring rojo ing amarto yoing indro prasto yoing botono kawarso yoing cinto kopuro mus kondang negari panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasus ring monco projo lah sinten to wau ing astu caraning projo ing ngamarta menang ngucap dosa namaning sanguto dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanguto prabu sri dharma kusuma ya prabu putra dewa ya guna tali krama ya sangajata satru ya sodo dwija kangka. Nalindra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubanara. Jaya Sang Hyang Bathara Dharma Angeja Wantah. Pepanggenggeng pasibaning para wadyabala yayah roping samudring dedaratan. Datang kantun sangganing para kadang. Ngagelah berkagah yayah prayit neng kewu. Kadang noto satru yang nunggul pawenang yang jodhi pati Raden Hario Werkudara jumeneng yang sang Werkudara jinajaran ingeng rayi yang Madukara Raden Harjuna dadan kantun ora giling Pandhawa satru yang sawu jajar tuwin bumira tawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jayandir mlebar sangganing para nakus samyong gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo laban kadang morosibo ing alun-alun hamdudak gendera rontek umbul-umbul kegiter hangen danu yayahi montoi mongso labu bayi mekar pindah jamur barat mongso ketigo tumbai ngarang pio jati ngarang parantini mangki kati ngalti dem jinem madani pasewaka negari ngamarto nadian kegodongan tang mengubah samirono datan mampah kabar somong suaraning pandi gending gemblak kerkemasan tas keparang rambur kati suang-suang bating carang klang bating carang kering imbal ganjol rimandi rogo bayan beksing kok imonyong pacak suci norasaru malasari seneng joning pasiwakan dinarung pangli ing waranggono iwah suara gamelan dinabuab di dalam negari ngamarto Akarya Asri seneng madyaning pasewakan negari ngamarto parandiri mangke sanoto dering kemarang medara pangandikan datak sakoleng mangke kawis tinggal rawi punoto agung ing Dorowati sanoto Sri Bathara Kresna ya sangke sowo ya sosro sumeno ya danar dono ya hari murti hari sakjono ningga madyaning datulo yoga gabiyo rangkulan kelengkeng rayi sikro lenggah jajar kelawan sang buminoto ing ngamarto para budar mokusumo mulat rawi pun ingkang roko sikro murwani pangandikan noto ing ngamarto ingin dereng kababaring lisan Thank you.
sritina ning pasewakan kusana maneka warna Piteng Udana Nyang Panjra Sarwarukma Ranggeng Manik Nara so merat kenaring deco lolewo sisiring dadet om om wimbo kekondo amre Maruto Maruto Mandu mangambar umas ayo moro marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dwarawati koko prabu Sri Bathara Kresna ing ngrayi ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu ing Dwarawati
ya jagat maestu karo wayah Bathara jagat nuni nggih yai sakalangkung bombong raos sing manah kuwi ning ora kang Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula yai Prabu ing Amarta asung masganipun Madoko yai Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah namung kamar ngkul ingkang raka ngaturaken pudya pangestawanipun ing raka kunjuk ngersa Madoko yai Prabu ing Amarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak no anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawula nuwun mriki yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakanto ing Ndrawati dinten sak mangke menika yayi Prabu ing Amarta wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku katulo Kresna kakangku Dimas kadhangipun kakang Werku Dara ndak tampa akarya bombong penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana yayi Werku Dara ndak gegem dadi age jimat ora liwat prayoga nunggun mlenggah ana ing datul ya praja ing Amarta Werku Dara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning praja ing Amarta Dimas Jodipati semanten ugi kula Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Janaka kula bendhinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndrawati Dimas Arjuna iya kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning Praja Ndrawati dina samengko iki yayi nadan kula kok Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya kembar tak tampa pangestunipun kakang Tampanana kembar ora liwat pangestunipun kakang kebat Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu mboten langkung ngasekecakno anggen jengandika lenggah iya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning Praja Amarta yayi mekula sedewa saestan dadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ing Amarta Koko Prabu krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun mugia sak mangke keparo ngambabarana ingkang sejati wigatosipun menapa tuwin menawi alit paduka utusan gandhek sak kembaraning Ndrawati menapa dene nayaka ing Dwaraka atur nawala dhateng ing rayi ing Amarta saestu kluna diang rakit orata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu yayi kadang kula yayi nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuk kadidene kejegurkan buke sari kelepaning samudra madu manipun ing raka Ndrawati duwi paduka yayi Prabu paring dawuh ing mekaten namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning ngaprajan mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka Ndrawati sabab sampun marambah makaping-kaping anggen kula suwan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing raka Ndrawati tanpa prabeda kula menika wangsul dhateng negari Ndrawati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken menawi paduka yayi Prabu partedhak wonten ing Praja Ndrawaka sak kula warga ing Amarta icalna jiga kelawan pakewu Durgama sangga runggi Ndrawati karengko kados dene ing Amarta yayi matur sanggenging panuwun ingkang tanpa pepindhan tumunten sak lajengipun keparang kula cumadhong dawuh Koko Prabu menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Amarta menawi kepareng kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tumunten kula dherekaken manjing sak lebeting kedhatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Amarta Koko Prabu sesembahan kula nuwun sewu sareng kula midhanget pangandikanipun Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau estunipun sampun kawit kala wau anggen kula badhe munjuk atur resa paduka yayi namung gandeng Yayi Prabu dereng kepareng amedhar pangandikan tumunten ingkang raka angrantu sabda tama nalindra ing Amarta
malah sak mangke paduka sampun paring dawuh kemekaten. Estunipun malem-malem menapa, Yayi? Sawanipun ing Raka Indrawati sepisan niat tetinju dateng kadang-kadang kula para Pandhawa, jernyatanipun menika dados kewajibanipun ing Raka Indrawati. Namung emanipun sasampunipun ing Raka tumunten ngancik Utagara negari ing Amarta. Radi gumun raos ing manah. Dene negari Amarta kados koncatan yoni. Mongko nyatanipun deng wonten Masewakan Agung nanging negari Marta katingal peteng dedhet. Menika wonten parik damel menapa? Tuwin wonten perkawis menapa, Yayi? Malah ingkang Raka Indrawati tumunten kula nyadhong dawuh pengendikanipun Maduka Yayi Prabu ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Hendra ingkang Puswitorum. Kasilring Samirana mri Om sekan Semban kula. Kemale-male menapa estunipun nadyan kula sampun kula singetaken. Ewadene mboten nama mokal menawi paduka sumerep dhateng kawontenan negari Ngamarta. Koko Prabu, apan kepara saestu? Negari Ngamarta nedeng wonten lelampahan ingkang adamel peteng dedhet kawontenanipun praja. Mawah mboten ngemongaken praja Ngamarta klebet manahipun ingkang rayi. Ing Amarta pun punta dewa semanten ugi krana kodeng sotaning manah kula paran ing kedah kula lampahi wonten menapa Yayi negari Amarta menapa Koko Prabu mboten ngawuningani dhateng sagung para kawula dasih sampun wonten setunggal candra etang klenggan ing dinten sak mangke menika negari Indrawati utawi negari Amarta kados nampi welak ing Jawata kados nampi bebendu ingkang tumanduk wonten praja ing Amarta. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Koko Prabu, sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawaken Brahmana Winasesewa Sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantu karya. Sampun mboten wonten ingkang kula toleh-toleh malih. Sinten ing kedah paring pepadhang tumraping negari ing Amarta. Malah sak mangke kepasang yogya katuju winginu. Rawuh paduka mboten mantra-mantra rawuh ing Koko Prabu Indrawati kadidene tumedhak ing Sanghyang Bathara Wisnu ingkang badhe andhum kabagyan tumraping negari ing Amarta. Duh Koko Prabu, gandheng sak mangke paduka sampun kepareng rawuh wonten praja ing Amarta. Dinten sak mangke malah borong kula pasraken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati babakan padhang lan botenipun kamontran negari Ngamarta Koko Prabu wilatala jagat wasisan ngubur para wayatra jagat sampun wonten setunggal candra tang klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welak ing Jawata kasinggihan mekaten Koko Prabu Kresna kakangku
warku doro piye? Wis watoro suwe. Nggonku matur karo mbarep kakangku supaya atur nawula marang Kresna kakangku sing wigati. Supaya kuwi melu urun penemu. Supaya sak mengko negara Amarta enggal berat saka penandang ya kuwi bebendu ing tumanduk marang para kawula. Mula gandeng Pandhawa kuwi bebasan ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah karen karo Kresna kakangku. Tur meneh Kresna minangka dadi suwing para kadang Pandhawa, Kresna kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Imbane Pandhawa kuwi kreta lan jarane Kresna sing dadi kusire. Monggo kreta lan jarane dina samengko nedeng ora gelem lumaku. Mula kaget dandanana supaya rancak laku ning rudha pemerintahan negara ing Amarta. Kresna kakangku, jagat wasisane ngubotara wayah kira jagat. Ngono Werkudara. Ya. Ya, Yayi. Nadyan tak silakono tanpa guna. Nuwun sewu, Yayi. Menapa pareng ing kraka Indrawati tumunten kula munjuk aturan sa paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Kula sumanggaaken Koko Prabu dene atur kula menika kala wau. Mujutaken satunggiling pandangan dhateng Yayi Prabu ing Ngamarta supados sak mangke paduka Yayi Prabu waloka dhateng Raka Indrawati. Babakan perkawis menapa Koko Prabu? Kula nuwun sewu. Saderengipun bebendu ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin pagebluk ingkang tumama wonten praja Ngamarta menika kala wau. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh tuwin wonten lampahan ing ngedap-edap ing dumados wonten negari Ngamarta? Inggih. Koko Prabu, jerih kelawan dukaning Koko Prabu menawi kula kedah matur waloka dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nuwun sewu, Yayi. Estunipun ingkang raka namung badhe nyuwun priksa. Kula mboten badhe paring dedukan dhateng Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Jer Paduka menika nalindra. Ing Ngamarta ingkang ngasta kendha kencenging pernatan praja ing Ngamarta. Menawi tetila mekaten ingkang rayi nedya waloka. Estunipun sampun wonten tigang candra etang lengan ingga dinten sak mangke menika. Wonten lampahan ingkang edap-edapi mboten sanes kejawi namung pustaka jamus miyang jimat kelima sodo. Pusaka Ngamarta murca saka pagedongan pusaka. Koko Prabu, sak murcanipun pusaka tumunten negari Ngamarta kedawan welak ing Jawata, kedawan pagebluk ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Wekasan kathah sangganing para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo jagat wasisaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok dadi ora matur karo pun kakang nyonten lakon ingkang kaya mangkene. Pustaka jamus miyang jimat klima sada murca saka pagedongan pusaka. Mongko wis ndungkap telung candra etung klunggane kang dina samengko iki. Wah. Nadyan aku ora diparingi dawuh karo mbarep. Upama aku diparingi dawuh karo mbarep, mesti wae aku diutus goleki, ora bakal wegah. Mula gandeng dina samengko mbarep kakangku wis bloko. Yen to pustaka jamus klima sada ilang. Babar pisan dadi gaweane Kresna kakangku. Yen pancen kowe ngerti papan dununging pustaka jamus saiki mapan menyang endi, paringa dawuh, aku ingkang bakal ngupaya, aku ingkang bakal goleki. Semantun ugi kula Koko Prabu, nadyan bebasan minggah gunung medun jurang kula mboten badhe selak. Waton kula nampi dawuh wonten pundi pernahipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Koko Prabu, babar pisan borong dateng Maduka babakan pepadanging negari Ngamarta. Yayi, kula nuwun sewu. Menawi ingkang raka tumuntun kadhawuhan paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka jamus klima sada, kula nyuwun mangapunten kula dereng saged matur ewa semanten. Samangke wonten srana ing kedhalin nampan dening para Pandhawa. Jejeripun titah gumelar wonten ing Madyapada. Jejeripun titah ingkang tinitahaken dening panguwasaning Gusti Akarya Loka menika dipun menangaken budidaya. Sinambi nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Budidaya lan panyuwun menika dipun dadosaken setunggal sak mangke tertentu dewa badhe paring pepadhang. Semanten ugi panyuwun kedah wonten pambudidayanipun sak mangke badhe wonten wenganing Jawata ingkang tinampi dening para Pandhawa. Kersa Maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, monggo. Sak mangke gandeng Pandhawa jangkep gangsal ingkang raka ingkang sagah nuntun lampahing para Pandhawa lampah semedi. Mboten kitang namung sekedap
paribasan namung tigang kedeping paningal sesarangan para Pandhawa nglampahi semedi nyuwun dhateng panguwasaning Gusti Akarya Luka supados paring pitedah wonten pundi dununging pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada menawi kula mekaten ingkang rai namung kantun dederek Werkudara aja keri yo aku sago semunuga Janaka mbangun miturut dhaweng pun Kakang Yayi Koko Prabu menapa sampun paduka dawaken badhe kula sandhinga jimat kembar ayo kinarya geneping Pandhawa lima sira kembar uga dadi jangkeping para Pandhawa nyenyuwuna marang panguwasaning dat kamurwing dat bebarengan kadangmu telu cacahe kelawan pun Kakang nyenyuwun marang panguwasaning dewa supaya paring pituduh menyang endi dununging pustaka Jamus kelima sada ingkang ngoncat saka pagelaran pusaka iki nekula sedewa Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Dasraharja Panegari becik-becik Parandene tan dadi aliase kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupeto kang reribeti sigra lampah semedi sangya para Pandhawa sedaya sedhakep salut juga nutupi baban hawa sanga ngeningaken cipta tanon kang pinandeng kejawi amung panguwasaning dat kamurweng dat nyenyuwun dhateng panguwasaning Gusti pikanto pituduh wonten pundi lenggahing pustaka Jamus kelima sada ingkang murca saka negara ing Amarta nalika semanten dereng ngantos tigang kedheping paningal dadak sakoleng mangkene Tandrawati jugaraken ingkang rayi ing Amarta Prabu Darmakusuma dadosaken kagiat sangganing para Pandhawa wau. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku mitran ing asto oh kangku mitran ing asto aneng asto Koko Prabu kenging menapa dereng ngantos purna anggen kula lampah semedi tumunten paduka jugaraken dhateng ingkang rayi Ngamarta Resna kanggo eneng apa
Pataka tadi kuwi juga rake marang Werkudara Janaka apa dene kembar. Nuwun pangapunten Yayi Werkudara. Iye. Arjuna kula wonten maring dawuh. Sumeneo sawetara aku tak matur kersane Yayi Darmaji. Yo, monggo. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Kula sampun matur marang Mbah Makamping-Kamping. Inggih. Bila sejatosipun menawi para Pandhawa menika kersa mbudi daya. Kersa pados rono supados sak mangke alampah semedine nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat buktinipun sak mangke. Mboten dangu kula sampun pikantuk pepadang tumraping pustaka Jamus Klima Sada. Menawi paduka sampun pikantuk pepadang lajeng pustaka Jamus Klima Sada sak menika wonten pundi pustaka Jamus Klima Sada nendi? Yen pancen percetha papane para kakek paringa dawuh hak paranane. Werkudara, nggih. Arjuna kula wonten maring dawuh. Yayi, kula wonten timbalan. Jebul pinanggihipun pustaka Jamus Klima Sada menika mboten kok ical, mboten kok ical. Tuwin mboten murca saking karsanipun Jamus Klima Sada piyambak, nanging pustaka Jamus Klima Sada menika panci dipun cidra dening Duratmaka. Koko Prabu paring dawuh mekaten pustaka Jamus Klima Sada cinidra ing Duratmaka nun ngasinggihan. Yen pancen Kresna kakangku wis entuk keterangan saka para dewa lan ngerti sapa malinge. Moro kake dawuh karo aku, mengko aku ingkang bakal nyekel malinge. Kadhepake ning Pradhata Agung, Pradhata Adil negara ing Amarta supaya samengko diadili dening negara Ngamarta. Kusik Werkudara aku tak takon karo kowe. Moro kake takono. Yen Siadi ingkang tak kongkon nyekel maling mau tumrap Siadi adile dihukum serono Pradhata Adil negara Ngamarta apa dihukum karo hukume Werkudara? Mergo sak ngertiku hukum negara kuwi beda karo hukume Werkudara. Yo pancen beda. Bedane nggo napa? Bedane yen Werkudara kuwi kudu adil. Utang brana-brana picis nyaure brana picis, utang loro nyaure loro. Utang nyawa nyaure nyawa, utang getih nyaure getih. Yen tumrap Siadi maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada iki utange apa? Utange nyawa. Dasarmu? Mergo pustaka Jamus dicolong karo maling mau. Akeh kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tegese maling mau wis dadi srana patine para kawula. Mula yen maling mau kecekel dipasrahake marang Werkudara, maling mau tak pateni. Tok pateni? Yo. Kuwi tenan. Yo tenan. Lahir batin, lahir batin. Upama saiki upama tak takon karo kowe. Yen malinge kuwi kawula negara Ngamarta. Ora mawas kawula. Negara Ngamarta nggunakake perintahan Dono Siasat Somo Beda Dono Denda. Lire. Ora mawas anak kadang sedulur yen luput tumraping negara pinatrapan denda sabobot. Nadyan wong liya nanging kuwi labuh tumraping negara bakal diwenehi ganjaran sakmurwat. Tegese lamun kuwi kula wangsa negara Ngamarta, kawula negara Ngamarta, gedene kuwi kula wargamu dhewe. Yen pancen nyolong pustaka Jamus Klima Sada mesti tok pateni, mesti tak pateni. Aja nganti Werkudara isin. Werkudara duwe hukum, hukume Werkudara kudu lumaku. Mula Werkudara dina iki seksenana. Hukume maling mau tak pasrahke marang Werkudara. Saguh ora? Saguh. Bareng kakangku paring palilah apa ora? Werkudara Gandeng Siadi ingkang pinasrahan hukum dening Koko Prabu pun kakang mung kari manut. Tegese mbarep kakangku paring palilah. Iya Dimas pancen mengkono. Yo yen ngono aku manut. Wis saiki kaki kandakno sapa sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Tak patenane kuandane tak aturke Kresna kakangku dadi bukti yen Werkudara kuwi ora mencla-mencle guneme. Yen mancen Siadi saguh mateni supaya dadi pengantep-antep ati ning pun kakang mara gage sumpao. Sumpao. Yen kowe saguh mateni maling mau. Yo, aku sumpah. Disekseni kiblat papat segoro gunung isine ngrene wengi. Tak sumpahke ucape Werkudara, maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi wong liya, ora nyawang kuwi kula warga.
yen wani nyolong pustaka jamus kelima soto tak pateni. Werkudara, opo? Sing nyolong anakmu Abimanyu, Dimas. Kakangku, opo aku ora kleru nggonku ngrungokake yen Abimanyu sing nyolong pusaka jamus kelima soto ora. Pancen dawing dewa kaya mengkono. Cetha tak tampa yen pusaka jamus kelima soto murca ilang saka negara Ngamarta merga pokal gawene anakmu Tanjung Anom ya si Abimanyu. Mula yayi satria iki yen wis ngucap sepisan kudu dilakoni yen nganti kowe ora nglakoni apa sing tak ucapake mongko wis sumpah karo jagat uripmu bakal di hukum dening jagat yen kowe ora bisa nglakoni apa sing mbok ucapake. Luwe-luwe yen nganti akeh para nayaka punggawa kang padha mireng pangendikaning Dimas Werkudara mongko ora tok lakoni kabeh padha ngandhakake yen Werkudara saiki wis dudu satriya, Werkudara ora iso ngugemi kasatriyane, Werkudara ora iso ngugemi marang ucape dhewe. Wah, Abimanyu. Kowe cilik nganti gerang durung tau gawe wiranging wong tuwa, saiki ngorek-orek marang raine wong gerang. Wah, Kresna kakangku, ayo tak dherekke munggah ning kayangan. Lho, ngopo? Takon karo dewa. Takon perkara apa? Apa bener Abimanyu nyolong pusaka? Wah, mengko gek-gek dewane sing misik karo kowe kuwi kleru. Ora ana dewa kok kleru iki kaya apa wae. Tur dasare nek nganti ketayalan tekan kayangan malah mengko pun Kakang didak pun Kakang ora percaya marang sabdaning dewa pun Kakang bakal nampa pidana. Lah kok ndak tak genahke ning kayangan ki ngopo? Wah, jlambrong. Kowe wong tuwa ora iso mulang karo anakku Abimanyu. Ora nyono yen kowe bagus ning anak-anak maling. Wah, Janaka, Koko Prabu kapejaono kemawon ingkang rayi kula nderek. Kula sampun wirang. Nyumrepi dhateng lelampan menika Koko Prabu, lelampan menika sangat mbebangeri. Abimanyu sampun nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun pepunden para Pandhawa Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku aku piye iki? Wah, aku kudu piye? Lho kok kudu piye? Kowe iki takon apa maido? Kudu piye-piye? Sing tak takoke apa coba? Aku kudu piye mateni sapa? Mateni lampu. Wong wis agama mateni Abimanyu kok dadak takon mateni apa? Maten ana Abimanyu, Abimanyu wis gawe wirang ing para Pandhawa. Werkudara, opo? Kowe nek ora mangkat aja nglakon dosa lho. Kowe bakal dihukum dening jagat mergo sumpahmu tok seksekke dening jagat. Wong dihukum dening jagat ki ora ketrima uripe, lawanging kanugrahan ditutup selawase urip kasangsaya uripmu. Uripmu dicecedo dening para kawula, uripmu diece dicacat dening para kawula. Apa kowe kuat ngrasake kaya ngono? Lah nek cara aku tinimbangane kawula Ngamarta ki mati kabeh mergo kena kageblok. Nyawa siji ditetek gakake nanging nyawane wong pirang-pirang slamet di Mas Werkudara. Mm-hmm.
sirah ingsun priyatin waspokong mijil tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnya sewu yai upamiya paduka menika sungkawa menika kula nuwun sewu sampun mboten wonten ginanipun jernyatanipun lampahan menika sampun kelampah ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih lampahan menika adilipun mboten dipun getuni tuwin agengipun dipun tangisi sabab kula nuwun sewu ujaring para kaki-kaki Pranata Gama samenyebataken tiyang ingkang nampi pacoban mongko nglampahi pacoban menika kala wau kanthi panggersah panggersula langkung-langkungipun ndadosaken susah penggalih paduka Yayi Prabu menika kula nuwun sewu tegesipun menika mboten nampi dhateng gesangipun Gusti paring pacoban menika sakmurwat kalian kekiatan titahipun Yayi Mila sak mangke mbok menawi menika pancoban ingkang awrat tu menapa ing para Pandhawa namung luwun sewu menawi dipun penggali lho. Upamiya Abimanyu menika saestu nyidra pustaka jamus nyang jimat lima sada. Menawi ngantos para Pandhawa paring pangapunten dhateng lampahanipun Abimanyu ingkang sajakipun sampun nias dhateng para Pandhawa menika kala wau tartentu sak mangke badhe ngembet dhateng wewatekanipun para putra sanesipun. Ing agengipun tumunten badhe nyepelekaken dhateng para Pandhawa. Sampun Yayi. Samangke ngapenggalih ingkang lomba kemawon, tuwun dipun masrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi ikhlas lan sabar. Kula pitados, Pandhawa saged nglampahi lampahan menika kanthi jejeg tuwin tuwajuh penggalihipun Yayi. Koko Prabu, mboten nyono babar pisan bilih anak kula pun Abimanyu. Wantun anyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada menika mboten nama mokal jernyatanipun Abimanyu menika nembe lare muda tumaruna ingkang gampil murup manahipun menawi gadhahi gegayuhan tanpa petung menika adhaanipun para muda ngaten menika inggih Koko Prabu kula nuwun sewu menapa wonten pangandikanipun Nyai Prabu ingkang nate paring dawuh kalianipun Abimanyu agengipun pangudang tumraping lare menika gandeng Abimanyu ginadang gadang nyambung dhateng sejarahipun para Pandhawa kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu kulup anakku bocah bagus lamun sesuk Pandhawa bisa ngukup negara Ngastina yen pun wolengser keprabun sira kulup ingkang bakal lenggah dampar keprabun ning Ngastina ngger Abimanyu lah menika Mbok menawi pangudang menika kala wau ingkang ndadosaken handudul dhateng manahipun pun Abimanyu tumuli anggege mangsa gelak wanci kaselak kepingin dados nalindra tumunten wonten cobi-cobi nyidra pustaka jamus kelima sada mongko nyatanipun menika badhe damel banger bacin asmanipun para Pandhawa sameneika ngaten Eh Prabu Klaturi lenggah wonten negari Ngamarta ing langkung Sekeca kula badhe amlapat lampahipun kadang kula pun Werkudara tuwin Janaka Kados pundi sak mangke anggenipun badhe ngrampungi perkawis menika Yayi? Koko Prabu menawi tetilo mekaten kula namung kantun dederek badhe kula pasrahaken lampahan menika dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat menkaten langkung prayogi kembar kula wonten timbalan iya kula wonten timbalan ora Prabu budhana kang padha sebo ingsun kundur ngedhaton kaya wis ora ana dawa maneh Dimas kembar kadanging pun kakang
Bos Purno gatining pananggilan. Sanata sukundurna datun jeluk saking dampar Kencana. Kinapit gambaran gading kadhirengaken sangganing para banceti manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngambil upacara ning kewrabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Pari Purna Sang Nata Thank you.
kegiatane merti dusun kok lagune perjuangan. Iki lho ana tulisane dan hari ulang tahun RI ke-74. Oh iya. Matur nuwun karo Mbak-mbak ya, komandan kompine kok ora melu. Sopo? Prastiwi. Biasanya sing sok nyiapke kanca-kanca presiden iki. Jambrak. Cangkemmu. Lan cangkemmu kae dadi cangkemmu. Iya, matur sembah nuwun eh. Neng dusun ngendi, Mak? Lah iki nek ora padha ora prisa tak caosi prisa. Iya. Iki merti dusun Kali Bayem. Oh, iya toh. Iya. Kene iki nggonku cilik-cilikan biyen omahku kene iki, no. Oh, iya. Sabaku ya neng kene iki, mula bengi iki mligi golekke dhuwit kanca Wiyaga lan Presiden. Oh, iya. Ngono ya. Nah aku asli wis blas-blas asli tak hitung-hitung ya ora turah tenan ya ciloko tenan. Ya wis ora apa-apa. Ya idep-idep bali neng kandange ya Mak. Iya, pancen ya bali neng kandange lah. Iki papane dipampanke neng ngarepe daleme Pak Lekku. Oh iya. Panjenengane iki gedhe jasane. Nalika semono Pak Idam sing ngasta bupati aku dijok-jokke kon moyang meyang terus no. Oh iya ya Mak, iya. Nganti saiki dadi kaya ngene iki ya gedhe jasane. Iya. Ora dadi ngopo. Muga-muga merti dusun Kali Bayem tansah entuk barokah ing Wang Mahanasa. Amin. Wiwit saka bengi iki nganti sak pengarep sesuk setahun. Iya. Tetep kudu di apa jenenge diprogramke setahun pisan merti dusun Kali Bayem. Iya. Ngono ya Mak, iya. Wis pokoke awak dhewe disuwuni bantuan ya wis saguh-saguh wae no. Iya, ora apa-apa Mak, iya. Acarane pirang-pirang. Iki goes Bantara dan warga Kali Bayem wis kelakon. Iya. Kerja bakti tanggal 10 kabeh warga lomba anak-anak kabeh wis dilakoni malam tirakatan pentas seni. Lomba masak nasi goreng tirakatan. Oh iya. Pembacaan naskah, lomba pembacaan naskah oleh bapak. Ayo, werna-werna nok, pokoke nek tak waca akeh banget. Sing iki pentas seni. Oh, ngono. Heeh. Pentas seni wis Jumat wingi warga Kali Bayem. Ya, jalan sehat senam masal pungkasan pergelaran wayang kulit. Bengi iki awake dhewe sak kanca rombongan. Amin. Muga-muga iso lancar lestari ya Mak. Iya. Hari ulang tahun RI ke-74 uga diadani bengi iki. Wah. Mulane kok panitiane seragam-seragam kabeh. Kabeh ketok nek tuwa-tuwa. Ha iya. Biasane iki nek ngalem ketok nek bagus-bagus, nyatane ya tuwa-tuwa tenan kok, no. Sabaraanku ya wis do tuwa-tuwa. Iya. Ya mbiyen ya tenan aku ra goro mula nek kanca-kanca penabuh sing urung tahu sowan mrene iki ya pin-pin do ngerti kabeh. Ya. Kene iki ora nang gone dhewe ning padha karo ning omahku dhewe. Oh iya. Ngono ya Mak, iya. Mula ya manute anu tanggale manut aku wong ora ana duwite kok ngarani malam Minggu. Iya. Ketua panitiane iki lho sing kurang ajar. Iya. Malam Minggu, malam Minggu iki dietmu pira aku ya. Ya ora apa-apa Mak, iya. Eh, sakwat watone kelakon kok no. Iya. Nek jane mono ya ngarep tak nggo prei. Iya, ning gandeng sing nyuwun ki Pak Lekku dhewe ya wis ora apa-apa no. Iya. Kanthi sisa-sisa tenaga mengakhiri bulan Agustus. Iya. Pokoke lancar sehat Mak. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Apik bengi ki nok luar biasa dalan kono kae nganti tekan aspalan do lenggah kabeh. Iya. Sing anu wae iki cocok. Iya. Anjen ya diniati kaya ngene iki dadi kesan iki sing nanggap ayang iki kaya Lekku. Oh. Ning jane ya ming dinggoni. Iya. Nek ra wis paitan gleleng sik. Ha iya. Mloka mlaku. Jarene kowe iso arep dipai manuk. Manuk apa? Manuk wis ra manggung kok. Mengene dhelok terus bali neh. Iya, wis ora ya mawe. Jaluk yang ngelira jamak-jamak. Iki eneng bintang tamune. Yo, kowe karo aku men rada ngasu sithik. Heeh. Nggo ndak manung ngasu sithik no. Iya.
ya tetep kaya padatan aku ora bakal banci dimban siladan tetep ora kok dumeh kepiye-kepiye terus kaya ming ya istilahnya menggulake duit kanca-kanca penabuh karo kanca-kanca presiden ya terus bubare jam 3 ya ora ya tetep setengah 3 no iya setengah 2 jarene bebas kok iki mak iya setengah 3 kok bubari wayang apa wayang kulit lah iya bener heeh matur suwun monggo Mbah Waluyo Mbak Waluyo Mbak monggo monggo Mbak Waluyo tindak mriki hingga panggung Mbak Waluyo kalih tindak mriki hingga panggung Mbak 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 Waluyo Mbak Waluyo tone icak ayo ora ora pas kuwi golek marwoto kok matur iya dengguyu dari suara muntek kok menyang nah saya suara pipil kok mau bengi suaranya jari nintek kok ya iya saiki ya nyupangani kencur iya malah wes kula nuwun Mbak Cange kula monggo Mbak Palu ya wah jan iya niki teng dusun Kalibayem pun ngerti kula ya weh sakarmu nambahannya aku omong tak atosi mboten langit pun ngerti naik kali bayam lah iya laku ki matur mbak iki lho ono layang iki kok ndak panjenengan takon-takon kita pun di Bu Cange ngono rais tak genah kesek to nge kali bayam masalahnya napa nih merti dusun oh nge kali pitulasan napa hari kamardikan ngoten wis ngerti nih hari kamardikan ini bagus Dewe ki omong aja meneng wae. Piye? Kok kaya aku akeh memengok ro sampean. Mengopo gayamu? Saiki penampilanmu wis beda ro wingi lho. Iya. Wambune anggere liwat ngene wong wedok sembrebet. Wah, ya ben kok ya wong jeneng piyai iki kepengin tampil beda kok ya. Ning tetep kula curigai Mbak Cange. Curiga pripun? Anggere lunga pamit jam 7 bengi mulih jam 3 esuk niku. Nggih. Okay. Nyambut gawe napa wong nek limbukane jam 1 serampung kok. Oh, lah terus mulih tekan omah? Esuk. Lah kok ya jujur nendi? Nang angkringan lho guruan kula niku. Nang angkringan ora ana, angkringan buka tekan esuk iki ora ana. Wonten ngendeng kula riko niku. Ora sing kok tuku ki apa wis wengi nutuk ki? Tempe. Among tuku tempe dino dicepaki yo. Beda kok. Bedane nggo napa? Ana kandel-kandel kok. Wis segi 4. Lah nek omah ki bentuke kepiye? Apa nek aku ngiris ki kurang apik apa piye? Omah wis ora berbentuk blas kok. Oh iya. Mbok menawa sampean ya ora nganu, Mbak. Napa ya diinget apa dikapake ora? Pun mboten kurang-kurang nek kula nyampuri niku Mbak Cange. Oh, dikai. Nek jarene anggere ngangkring ning kidul omah nika, penake le ngalem niku napa nggih mboten cemburu? Ya ora omeng tempe kok tak cemburan iki lho. Mu anggere lunga kathokan dawa lebokan nanti kok potelot. Lah kok udo ya darani wong edan kowe le mohan. Lah nek ra ya ra wangun to nek dandan kok ngono kae. Wangun wae wong lanang kathokan kok nganggo kuwi aja sing-sing aku ki wis tuwa. Sing kok semprot kae apa coba? Lah kae nggon lemari ki apa? Ngawur, derane lengo ngono to, lengo mambu ngono. Minyak wangi ngono to. Lah iya lah apa kae? Ya spray ae. Cok tak nggo nglengani rambutku. Mulane tak nggo parfuman kok teng rekitik terangane ya spray rumah saku ya lengo wangi. Nek jenenge jam 7 sore nganti jam 3 esuk, iya to. Apa ya ora sayah nemu jagongan ki? Ya ora apa-apa jenenge omong-omongan kok. Niku jajan. Jam pinten, Mbak? Jam 7 bengi nganti jam 3 esuk. Lho kok ora gek wong wedok sing dodol kuwi ora dicemburani bojone? Lah rondo lho. Piye? Rondo gek mongko lambene kok andel abing kae kok. Jam 7 tekan jam pira mau? Jam 3 esuk. Jam 3 esuk ki entek tempe pira kowe? Ya angger nyokot tak selehke nyokot tak selehke. Nek sewengi nutuk terus entek pirang atus ewu sampean coba. Jajan 5000 kuwi nganti biar kok aku ki.
semburu. Oh, mung jajan kok. Goseng-goseng yo nek mung ngalem tak goreng kok ngamek. Lah iya. Aku nang omah iki kurang. Goseng-gosenge kono kuwi enak banget e. Nah nek godhaku piye? Mambrus. Goseng-gosengmu jembrung kae ora patek. Ono goseng-goseng kok jembrung. Nek sing jembrung ki umume jogan. Mosok campak kok campur buncis, campur tempe, campur kobis. Wong usah-usah kok murah-murah ini kena kemeng tempe roteri enak ebal ya wangku aku ngemploknya juga yang dodol mencep ini ngomah mengeruat tanggur kena mangan gue ngitung utang lah kok biya lah arep malu lah arep arep biya ya mbak oke sarana iya orang kaya ngono kuih nek nek ngene iki ya terus sing rukun orang neng rumah tangga kok digawa neng panggung kira ya rapi iya ya sorry sing gede pangarupamu iya, nih mutoto jalmo wis pernah gede pangapuramu aja mencer ngene maya kaya kucing delik ora aku iki ya mangkel tenan kok mangkel ya anggere nek omah linggo cenuk ning dingle rumahsane bokonge kok disuduki masa lungo saka omah kok sewengi nutuk udarane iki beda udarane apa piye nek omah iku ruwet wae sithik-sithik ngomongke sing bangsa kekurangan wis sakrono nyedak mbok cange kono lho suwe ra kepo mau tak cedake wae lungo. Ya wis nek aku tak kene. Wong wedok angel diatur ra ila-ila. Nggih Mbak Cangik niki. Kok kula aja ngidak-idak aku kuwi kuwi kuwi. Aku jek nesu. Nesune iki kabel iki aja didak. Engko ndak kowe kesetrum. Ngene. Ya kesetrum iki ra apa-apa, sampeyan wis ra iso nyetrum. Oh. Sik kula kadang-kadang. Mulane sampeyan golek setrumane ngangkringan. Ngono. Terus-terus nolak munesu ngombok uwes uwes tekan kene gue kira sambil sengut terus gue kira matur nuwun lo ditimbali rene ki bisa neng kutro biasanya neng diso biasanya gue lemu jari aro domer don gue tungkamu domer lagi kayak tau pernah no ujuk lon gue sugi bolangge kapale pirang-pirang onsikel gue tangan iya orang kapal itu saat ditumpahi kaya jadi kapal sih ini malah pena loh si kile kapal gak bisa pena ini gatelnya kukur-kukur mengkaring ini terus langsung oke pokoknya ini bahkan kegucengan yang Pak Ambutan buat yang ini dari Pak Ayu Bagyo mugi-mugi merti dusun apa desa ini dusun dusun mugi saya sambung ini pun karena pitulasan pokoknya pitulasan wing ini bujuk lo pitulasan wing ya melu lomba. Nah ya kudune kok warga masyarakat sing apik ya wonten niku. Nggih ngeringi perjuangane para pahlawan biyen diriwangi toh nyawa toh bondo toh apa-apa kowe iki lomba panjat pinang. Oh. Jadi wong wedok kok milihke lomba kok ya sing ekstrim gitu lho. Ning korban paling ora lari klereng. Korban das kula. Kok korban sirah sampean? Lah kula teng isore ayo ayo cepet-cepet anggur tekan dhuwur plurut jeluk ngono anggur tekan dhuwur plurut jeluk saking lara aku nganggo topi seret. Oh. Caping lincip niko ayo bone munggah terus munggah tekan dhuwur eno jerut kuat kene mlakune kaya mentrong dasku sing mumet malah aku sesuk wis wegah aku nek kon lomba kok ngono kae ngopo oh wedok panjat pinang lho ya ora apa-apa kemajuan no ora kudu lanang wedok panjat pinangi lanang wedok ya iso lomba niku ora mawas lanang wedok wedok wani anu lomba ya mangkat lomba mboten napa-napa nggih ngoten niku mongko hadiahe gedhe banget tak aran iki apa sebulane mbasen kok buka apa Pak ne ciki kok duduk-duduk banget bojoku takon mana wewelewelan barat buka imen ciki cilik ya ini rapopo yang penting semangat semangat ampun ngarah lomba ini enggak anu lho jiwa semangatnya ngelingi para pahlawan biar ini direwangi mutah gede untuk nyawa diriwangi di polo sengsoro apa ini mengkari ngisi kamar disi karo babab saya ngapain ikhlas ngono lho peringati hari 17 Agustus kamar dikan ini penting itu sejarah Indonesia gitu Mbak Jange betul menunggui besok lomba meneh gue yukon panjat pinang meneh wingi yang ngono pribon balapan melayu nirok ke balapan jaran bojoku balapan melayu kok nirok ke balapan jaran nah balapan jaran ini kok agar buan ter melayu ini kan di naik pedes-pedes ganti gini ke jahe apa kuncur apa itu anggur ini aku kaya campur emasan ngono anggur pik melayu juaranya kepedesan tuh melayu buan terbalik bojoku ini lomba lari ini gak ngerti oh
dhewe muasan ku abuh muk arepe warung siji loro telu arep mlayu ora iso klesetan malah mlonyoh kabeh. Iki ya marah sampean kok Buran. Jare nek arep larimu ki cepet kon ngremaso. Lah iya. Dadi remaso ki nggon sikil kudune. Lah iya pasok nggon bathuk nek ya malah. Nggih. Ini upamane iku pamane kowe iki nek omongan tak cedhakku ndak ngopo, rada rono lho. Kon ngedol. Heeh. Dadi kepenak omongan ku ora kudu cedhak. Nek wis cedhak malah romong-omongan. Jamu nggih, Pak. Kene iki. Heeh, wis kon wae. Nah, kan ora patek banget-banget lek kepiye. Lho kok banget-banget lek kepiye? Lek cedhak ngoten lho Mbok Cange. Dadi ana lete ngopo-ngopo niku rame waton cedhak wae. Pak Ne. Dalem. Iki dhuwite sapa tiba iki? Kuwi dhuwitku nek ngono ki. Endi? Apa ilang dhuwitmu? Gajar meneng di. Piro? Piro-piro arep. Kowe iki kok ngawur wae wong cedhak wae ning dhuwit. Cedhak tak kan cedhaki aku ya. Nggih, ngesoke dawuh mbok wonten pamundutan apa ta napa. Lah menika wonten awala ning sampean mesti ra iso. Wah, sampean kok ngino kalih kula to? Lah niki request lagu pamer bojo. Alah. Salam dari Mas Muji. Oh iya. Bojone wis ra wangun dipamerke kok. Ayo. Pamer bojo kok ra iso anger suhin iki deleng ngarepan kalunge kerdus no bojone waluya wis pamer bojo. Oh iki lagu kok ya. Iki lagu panyunan lagu ning nganggo musik kabeh. Nggih, nek sing nganggo musik nggih dijiliki. Nggih, napa? Cilik-cilik niku disemayani. Nggih. Didi Kempot, Cidro, Bulurah. Nggih. Didi Kempot, Layang Kangen, Pak Lurah. Oh iya. Ora apa-apa padha karo ngekeki duit gratis kok. Mangke pun lintoni. Mangke pun lintoni ingkang sawetawis sami kalian menika mbok bleh saged pun aturaken. Nggih. Mangga, ya Bu garwane kok nembang, Mbak. Ha monggo, nembang nduk Cahyo. Nggih. Are sampeyan ya? Wah iya wong ngene limbuhan karo aku mau ngajak karo sapa. Lah jare momoh. Arep ta iki. Sinebut pa. Diomongke se arep nembang apa ngono dadi rame waton mengo. Iki nek kono iki judule apa? Ora ya wis ening to nggon kata-katane iki terselip. Oh iya, are tutuk nopo. Sinebut pa. Lawan putri apa jangkrik genggong ya genggong ini ngawur jangkrik genggong apa kan apa Sri Uning nonton kok oh. Sri Uning mustiku tuban ayo iya ayo gotongan dari baraku terus sampean aku yang ikon bawa ini suara aku ini langsung teh oh mau nyangan di aku juga suara ronde rakar wano saya kita hilang aku alergi ini yang sering bawa wes tau wewe ayo hilang bawa suara putra kanjeng putra kanjeng suralah boleh nyekel mikir rasa ngono kuwi nganggo sik. Kon piye to ya rumahsa kok piye-piye ora dadi karepe. Pamer ali-ali. Sinten? Bojo kula niku tak tukoke ali-ali yo dipamerke le nyekel ngene. Ayo bangga to sing nukoke sik lanang kok ora bangga piye. Niki angger bar tak nggo ngene iki njot tak simpen mbok menawa kok nek eneng wong nyolong barang rak yo piye ngono lho. Iki tukon piro e? Pirang karat e, Pak Ning? Mung 40.000 sak matane kok. Mas kok 40.000 iki? Sing ngomong Mas apa wong iki adik kok. Kok adik? Lah timbangne Mas murah adike. Mulakno gatel. Gatel ya ora usah piye-piye iki kasihate gedhe. Tenane? Lah kowe meneng wae anggere kuwi tak tokake kuwi tentrem uripmu. Mbok kowe didit pirang yuta pirang miliar ora usah kuwatir nek colong wong. Mung gara-gara kok. Gara-gara kok ngene iki. Heeh, carane iki? Carane dhuwit tok deleh ngomah iki tok nggo slep jam 6 sore mubung omah nganti jam 6 esuk. Sengara kemalingan kowe wis percaya aku. Arep ora kok tukokke kok ngene iki aku anggere gelem rondo ya ora arep kemalih. Wong wedok kok rondo. Men kuban sokan kancane kok piye. Dumas sing lanane ngangkringan kok sok wedok rondo. Bebelo
bebela wiratmaya. Ya kene iso nyuwara. Nggih mengoten niku. Tan wurung sreoning gugur. Dadi dadi kusumane bangsa. Sing ora kademen. Sapa? Kok kademen? Wis madem kok niki. Wis madem nek gen kula ngatoni sumbribit wadrum ngoten. Nek njenengan nate ngatoni Gunung Kidul to. Nggih. Wademe ra ila njenengan pirsa dhewe to. Nggih nek nang lapangan iki ya kaya nang wah ya adem. Nang angguran wadem wong wedok engko kademen dong ngene iki. Lah ngopo kok sedekep? Lah sumber panase kan kene iki. Oh iya to. Nek wong lanang kademen mesti. Lah ngopo disimpen ngono kuwi? Lah sumber panasnya kan dhewe-dhewe nek ora. Oh, dadi sumbere saka kono kuwi. Nek wedok iki sumber panase kene iki. Tenan ora? Nganggo namo kuwi dindiri ketel nang mesti umup kok saking panase. Ya ora. Srek.